Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, sumrambah para rawuh ing satuhu winantung kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng bebagian kalian kula sarencang putra Agusta. Wonten ing dalu punika mudi dawuh saking panjenenganipun Bapa Maria tuwin Ibu Rubio. Panjenenganipun sampun handhapaken putra jalunipun ingkang asesilih inggih menika Bagus Chandra Bayu Ramadan. Dawuh kalian Ika Trisnawati putri panjenenganipun Bapa Triyono tuwin Ibu Nami. Kanthi pidalem Tegak Gading RT 31 RW 11 Mireng Trucuk Klaten. Lan wonten ing dalu punika kula sarencang saking putra Gusta Agandi Tri Widakati ingkang cacah 3 wonten ing dalu punika. Ingkang angka setunggal Adik Bella. Monggo Adik Bella kula aturi jumeneng. Jos. Dene Widawati ingkang angka kalih mije saking tlatah Kartosuro Hadiningrat. Inggih menika mboten kathah lumben Sandra. Monggo Mbak Sandra. Dene Widawati ingkang angka pungkasan utawi ingkang angka terakhir inggih menika Aning Aditya mije saking tlatah Gaplek Gunung Kidul. Dene ingkang badhe mandul lampahipun campur sari ringkes kawula Mbak Ari Sableng. Lan wonten ing dalu punika matur sembah nuwun kalian HR Audio ya atas kerjasamanya lan ugi dumateng Bapak Ibu. Lelegaan kanthi mardi kanthi penggalih midhangaken gotekipun campur sari ringkes Putra Agusta. Nuwun.
Iji menika wau kanthi swanipun Triwidawati kanthi tembang pambuka njuk menika wis jamane.